Eh, Mas, nama ini sinten jenengan? Fajar Utama, Gus. Panggilane? Fajar. Fajar. Nyap. Ngapunten, Gus. Kalau saniki posisi sakit hati, makanya kalau Mas Iva dihibur mriki. Iki lagi galau. Ya jangan cerita, ceritane piye? Ning mik ora apa-apa lho. Karwan sing roh sing nyakiti awakmu biar kecewa pada malam ini. Biejar, biejar. Anggepen aku iki saka coplekmu piye-piye nek apa. Piye-piye? Ceritane biejar. Kula pacaran pun 6 tahun pacaran. Sik, tenang. Sik ya. Oke. Ini para orang ketiga, anggap saja orang ketiga. Jadi yang lain ini setan ini. Ya. Sik. Pacaran wis 6 tahun. Sik to pacar kin cerita. Heeh. Sik. Cah. Pacaran pun 6 tahun, kula tinggal ngerantau teng Jepang ditinggal selingkuh, Bos. Wah. Ke. Tinggal selingkuh. Ning Jepang pirang tahun? 3 tahun. Niki nggih ajenge bali malih bibar sawal niki. Bar sawal iki. Dadi biyen hubungan secara sik menengo-menengo. Kowe rung nutut kowe nambani ngene iki rung nutut. Dadi LDR. Tapi selama 6 tahun ini kok tinggal di Jepang pirang tahun? Pacaran teng mriki 3 tahun, teng Jepang 3 tahun. Wah, separo. Kaya kok paru kok. Ning Jepang ning pabrik iki. Teng pabrik aluminium, Gus. Wah, duitmu akeh berarti. Kaya ora nggowo rokok ngono ya aneh. Betul, Gus, betul. Eh, aja. Ora penak aku aja. Rokok dhewe karo masih Pak rokok dhewe. Nek enek wong akeh aja muni ngono to. Eh, sik to. Fajar berani jujur. Berarti mriki cek pisan iki Mas Fajar. Nggih, sepeda niki. Fajar cek pisan iki. Terus niki wau piye? Kan sampean kondisi loro ati. Karo Mas Sifa dijak rene. Wong pancen yo Sifa iki maknane obat lho. Dilalah cetuk Mas Sifa. Wah, obat-obat keras maksudnya. Lah, Mas Iva terus kali Mas Iva dijak rene iki mang sampean ning kene piye nyaman apa ora niki wau dalam yeah. Kondisi sakit hati alhamdulillah sangat terhibur dikolek teng griya nangis malih. Awake dhewe tenan Fajar dikenekne melok ora trimo wau melok loro iki ati iki loro jar. Tenan tak bela wongmu. Iki kok roh sing rebut cewekmu iki tenan simpangan arah aku. Tak kon ngantemi Margono. Nek Margono wani tapi ku Margono nangis pisan. 6 tahun lek sudah menjalin hubungan. Oke, aku percaya kepada kamu. Iya, aku juga percaya kepada kamu. Ya udah, aku tak golek modal rabi sik ning Jepang. Tempone dhe'e bermain dengan orang lain. Pengkhianat. Tapi saya yakin kehadirannya Mas Fajar di majelis ini, saya yakin ini bukan suatu hal kebetulan. Ini mesti takdiri Gusti Allah untuk memperkuat hatinya Mas Fajar yang sekarang lagi hancur-hancurnya. Tenang, iki anggapan dulurmu kabeh jar. Anggapan dulur kabeh. Artinya seperti ini. Iki sing pengen tak amon ini sampean. Sing pengen tak amon ini sampean ngene. Wis sampean ora usah susah, jar. Artinya Allah tidak menakdirkan sampean karo cah wedok kuwi. Berarti ya cah wedok kuwi ora apik kangge sampean. Saya yakin setelah ini akan diturunkan yang lebih baik dan yang memang benar-benar lebih cocok untuk sampean. Ngono jar wis ora masalah. Umure sampean pinten to Mas Fajar? 23, Gus.
2-3. Engko ning omah ngene, he. Ning omah aja nangis, aja cemen, gak apa-apa. Loh, orang yang tersakiti itu biasanya akan mendapatkan orang yang lebih baik daripada yang menyakiti. Lho iki tenanan. Kowe kudu gagah. Kowe iki ora pihak sing nyakiti jar, kowe disakiti. Kamu pasti akan mendapatkan yang lebih baik daripada yang menyakitimu. Apa neh nek kowe wis kenal Gus Idam, pasti dia akan kecewa meninggalkanmu jar. Kono wis rabi jar. Dereng, pengen ajenge tunangan langsung. Kono ajenge tunangan. Beh. Jan. Tapi tenang jar, kowe aja emosi jar. Wis ora apa-apa. Kono entuk koncone dhewe to. Kancamu ya. MTS lari cermin iki. Aja kok sebutne alamate, aku nek ra kuat tak krutuk watu engko. Loh. Eh. Kowe cuma bengak-bengok, orang yang lagi sakit hati itu harus kita kuatkan. Loh, ning tak isi ruh kolak nek ngono kuwi to. Ae dhewe kudu menguatkan, aja malah kok dune. Oh, jar. Wis aja ngono. Dikuatne, tenang jar. Gak apa-apa. Padahal biyen wis kok kenalne karo wong tuamu, Yan. Sampun, Gus. Seru, Cak. Kriteriamu sing piye to jarjane? Tapi tenang, sok tak golekne. Umurmu piro to? 23, Gus. Oh, cek 6. Ning iki mangkat ning Jepang mari kuwi pirang tahun? Mangkat teng Jepang malih niki kula pun karyawan tetap sak kesele kula sak mampun kula. Ngene jar, engko nek wis bener toto, hubungane Mas Ifa umur selawe kok tak golekne bojo sing ayu. Paham? Delok to. Jamake Gus Idam sing prawan-prawan. Sepurane ae. Lho. Jamaahku sing sekolah-sekolah iki deloken, beh kowe nyawang sepurane. Sepurane. Awakmu ya to. Umur selawe engko nek pancen wis mlumpuk tenan. Mulih macak sing ganteng, cukurane molet kaya wong Korea. Ya tenanan. Apa cukurane badol model kacuk kuwi mang. Sik to he. Iki ya sepurane iki nguatne Fajar iki. Loh, jar tapi awakmu aja mlayu ning perkara elek lho, jar. Aja sampe mendem. Aja sampe mendem, aja sampe apa, jar. Sok nek Fajar mulih neh keng Jepang, Mas Pak, nyen cethukne kula. Kowe pengen sing apal Quran ready. Kowe sing pengen wong ora duwe masa lalu enek cah TK. Ora-ora iki guyon nih. Aja kok buli. Mesane Fajar. 6 tahun lho, Le. Berarti ngajine Gus Idam tenanan to, Kek? Kadung semangat diulang tahun ning ngene-ngene dilalah terope karo wong liya. Jar. Nek kowe manut pesenku, Jar, setelah ini jangan menjalin cinta lagi dengan wanita manapun. Sterilno. Sterilno jar, sterilno awakmu, yo aja maksiat, yo aja pacaran, ora usah pelampiasan karaoke. Engko umur selawe apa 26. Pokoke ndak-ndake ngene jar. Nek iso maksimal 27. Maksimal 27. Maksimal 27 moro ning aku, Gus, kula butuh bojo. Tenang, tak kawekke. Perda. Kamu kayak ingat gak perdana cah wedok? Cah wedok iki lho sing tak sangoni iki lho. Iki wis enek wong lanang sing arep nglamar perdana. Lho, perdana padahal omong to, kula pun gadah anak setunggal. Iki aku kok mari acara aku iki ngrabekne perdana aku. Lho kok si Kajar? Kuwi uduk jatahe Fajar. Lho, ning Blitar enek bos bakso, ndingi enek bos bakso ngongkon Mas Farid, Gus Farid matur ning aku. Kula pengin kepuron kula kali perdana niku. Lah iki urung tak cethukne. Engko dikit bahse cethukne, keterane cocok, oke, akad kobil tu sesuk isuk KUA bengine mana.
Loh. Ora usah kok geangel kaya kowe dadak diupalapeli rondo dibengak-bengoki. Alah. Suwen. Tenang jar, ora masalah. Kowe tapi steril lho sampean ya. Mbok tak warai dungane gendang entuk sok entuk. Tapi ngene lho, mosok awakmu kesusu entuk ganti dadakan. Jaluk musirmu kudu kesusu. Mboten, Gus. Ora usah. Loro niki. Heeh, cek loro. Luka yang ada di tubuh ini kita obati dulu bersama-sama jar. Ya toh, wis mbok diobati tenanan. Emang pimpian cewekmu kancamu sekolah toh? Rencang SMK 2 kula STM negeri, Gus. Wah, wow, cetuk ning dalan. Ning karaoke. Pas kula dolan. Wah, wow, pas dolan. Kok kancane wis ngono kuwi. Aja gampang ngrebut toh cah peh. Kowe iki yo masalah. Wes ngono. Iki Fajar penting beres jar, wes. Iki sing asli walaupun bengok-bengok akeh tunggale sing lara ati iki jar. Tenanan. Bocah-bocah kan bengok-bengok ing ngumatne atine dhewe. Tenan. Ngene jar. Dhuwit 50.000 iki. Iki simpenan nggih mentem cangkemmu iki lho. Jar. Dhuwit 50.000 iki nek iki ginen jimat selain dompetmu. Muga-muga iso nglalekne wong kuwi. Ya. Cara mudah. Wis, kok tak kei solusi e. Engko cacah malih roh. Engko jagongan ae dhewe jar. Tenang e, iki dinamu jar. Wis, ngono. Kula simpen dados jimat, Gus. Heeh. Wis ngono e. Engko petung alus ae dhewe. Tapi ning kene nyaman ya, Mang, terhibur ya. Wis. Istiqomah. Wis, walaupun engko ning Jepang kono, jamaah aku akeh. Loh, vokalku kan Mas Wiki ganteng ya, suarane apik juga di Jepang. Wis engko ndelok live TikTok apa piye ngono. Insyaallah masalah apa yang ndelok wajah Gus Idam selesai. Ora trimo iki cacah. Ri. Ora apa-apa cacah iki bengak-bengok ngene iki, iki luweh lara. Lah piye DMW awedokan pira-pira renek sing dibales kok. Nek kowe gagah tau enek sing gelem wis to ora masalah kowe sangar jar kowe sangar cocok aku pokoke cah lanange aja nglarani ngono lha kuwi nyapa bang nggih foto profil kuwi bocah ketawane tasik ndek wingi nang Gus bocah iki wah jar foto-fotone habusen foto-fotone habusen sik pancen yo ayu lho cah. Iki panggah WA iki cahe. WA panggah mlebu iki. Blokiren. Kowe kok tambah susah. Sampai sana iki tak minta maaf. Gue cahe panggah minta maaf. Wis to. Nyapa iki? Gue aja garai aku melok-melok panas. Karo kejadiane Fajar wis terat rimo iki. No. Siap nih mobil 15. Tenang jar, tenang ben. Iki aja kok nggih foto profil jar. Ket saiki wonge panggah WA minta maaf. Wis to ora apa-apa. Wah, ora iso. Jerene cacah ora iso. Ora iso jar. Wis ngene jar. Nek kowe panggah ora kuat, engko blokiren ya, Jar. Heh? Piye? Kowe mangkat di lo Fajar. Wah. Gendeng. Bocah. Beh, bahaya yo. Melukai jamaah Sabil itu bajan bahaya. Bahaya. Estera sepele. Gudrek. Iki majelis le ora geng pukul. Dudrek aku ngrene kowe. Yo tapi wis ora apa-apa, Jan. Aku iso iki. Sone awakmu wis umur 26, 27 rak golekne sing luwih ayu saka iki, wis tenang e. Ora usah susah. Wis. Toto. Mending. Yo foto karo aku. Mending foto profilmu wallpapermu kok fotomu karo aku. Dol, foto no sing apik, Dol.
Kutukno sing apik. Beh kowe Fajar. Kowe lho cahe. Keter tenan loro, cek pirang wulan iki kowe dilarani. Telung dino. Beh. Heker gedhen. Piye no? Es. Tenang. Nyang mari. Ibu-ibu harap tenang. Jangan cari mantu di Sabi Utoba, bahaya. Kabeh melok emosi jar wis, tapi tenang, kowe ora usah emosi. Aku yakin kowe sabar. Aku wis sabar. Wes bene mesakne Fajar. Kowe ning kene ajar. Sandinge masih Pak kene ning tim hadro kene sandinge badol. Heeh. Sepurane ya. Ngrokok ora ajar. Heeh, ngrokok. Wong mumet kudu ngrokok jar. Yo aku kudune tombone nyo. Wes ning kene. Poh keter lho, cahe keter lho. Dol. Ceklen manuke keter ora. Lah iya. Sok kabeh ora trimo iki, ora trimo. Kowe iki kenal Fajare urung kok. Tapi uduk kowe tenan ya sing menyakiti jar. Heeh, wis ngene iki, iki berkah. Delok sing dukung awakmu puluhan ribu lho. Ribuan ini mendukung kamu untuk pisah dengannya. Wah. Tinggalkan jar. Eh, fotomu wallpaper aku ora setuju nek panggah kuwi jar. Engko gantinen. Kowe engko panggah loro ati. Lho tapi yo ngene iki lho Pak, cah, nek iso kowe iki nek lagi patah hati utawa apa, malah nyango ngaji. Karena ketika pikiran kamu kosong, kowe lagi budrak, nek kowe iki engko malah ra cethuk ngene-ngene iki, bahaya. Heh? Bahaya tenan. Kowe iso ngengkleng ning durdak, moro-moro nyeblok, bleng. Iya ta, Aidi ra trimo tenan ya Aidi. Wah. Bolone Fajar, tenan kok. Kowe senajan model abab penting tapi kowe iki ya.